ngono ket mau pada nyanyi karo aku. Rumah saku. Rumah saku bokongku mau kebok. Pancen leres di canget ini kaya tahu goreng model empuk ngoten. Lah iki sing duwe iki. Sapa? Apa nek Mbak Dwi? Cara panganan yo jemblem. Jo emblem telane rada embuki. Sapa sing arepe mangan? Ya ya. Nyek ta kowe iki. Ora ning ya ayu kok. Piye? Tahu kasrak masamu kowe tau ro tahune iki. Weh, jandak umum ya. Yo, diaturke. Monggo. Apa? Selendang sutra kuning. Sutra kuning. Monggo.
suarane Wes, Mbak Dene piye? pokok Deni niku kula percaya. Suarane jan cocok karo wah jan. Niki duwe titel anyar to yo cange ceritane. Titele apa? RA. LA ya apa? Ya rondo anyar maksud kuwi. Mula balik kampung nih kan ya. Isu kuwi. Isu. Lho isu lo ya dieling-eling. Heeh. Niki kok kadung tawa-tawake ya. Tukang syutinge yo cange, masalah jan ra umum. Jane kula rada ngireni kali ngeten iki. Umpama nggawa sepatu tak suwawatne lho. Nyapa? Lah wayah kula ngadeg lek nyoting mak setit tinggal ngalih bareng sing iki syuting ket awal mulai akhir diterusne. Apa rumasane aku iki kaya kirik ngono piye to? Oh, jan nggih. Niki sinden salajenge sing pundi niki? Sinden saka Bencih. Yo le hari Mbak Imas Dalem. minangkani pamundhute Sinten? panjenengane Roko Mas BRC. Kenapa nih kumpul sing angel-angel? Pak Bowo BRC. Nggih. Bakul Rosok Etan Terminal Ludaya. Nggih. Nyuwun gending Selendang Sutra Kuning wis dipinangkani. Sampun. Kembang Rawe Trimo Nyawang. Kula kan diutus milih. Nggih. Matur nuwun saking kawula. Jane sing dikarepne sindene Sinten? wonge ranyang. Sinten ning wis karepne? Senengane sinden panggung reja sing Pipin. kebon. Oh, Mbak Pipin. Lah niki malah digajuli sinden. Ya padhae karo Gwedi niki wong loro pangurejane. Ki gedhi bodi. Bodi piye? Ombo tur gedhi. Sinden saka Bencih. Nggih. Nyun sewu lho Mbak Limbo. Kula kok penasaran sing ngunut sing demen karo kula sinten? Lho kok penasaran kula sapa ayo? Radoi no. Lah piye? Rahasia no. Ya. Kowe aja lemu-lemu Mas. Nggih. Kaya buta punuk. Buta-buta galak. Lah pripun lho Mbak Yu terus ya ayem moke. Toprakan to ya. Napa? Ketoprakan ra. Ketoprakan kali sinten? Ya kono. Ketoprakan kok kleru. Trimo Nyawang ya. Mboten Kembang Rawe kemawon. Bang Rawe ya. Kabeh sinden kok ngenyang. Lah niku lagune ya dereng kenalan lho karo Mbak Yu. Mula aja dolanan handphone ae kowe. Lho, belengak. Ya, Mas. Caritane wong seneng tunggal sak balik. Wiwitane langgo jejer saben dinane. Saya suwe saben jejer nyekel tangane. Banjur ngomong Mas, aku tresno kowe. Caritane wong seneng tunggal sambale. Wiwitane langgo jejer saben dinane.
kenanga hatiku digawe lara kembang melati agawe larane ati kembang kejebak agawe hatiku bingung kembange mawon tresnaku wis katon bubar mula wong tresna ora kena nggo semrono ora becik kanggone para wanita kembang rame iku paribasane tinimbang rame luwih becik tak tinggake Caritane wong seneng tunggal sambale wiwitane kejejer sabentinane saya suwe saben jejer nyekel tangane banjur ngomong mas aku tresno kowe caritane wong seneng tunggal sambale saya suwe saben jejer nyekel tangane banjur ngomong mas aku tresno kowe kembang kenanga hatiku digawe lara kembang melati agawe larane ati kembang kejebak agawe hatiku bingung kembange mawon tresnaku wis katon bubar mula wong tresna ora kena ngesamrana ora becik kanggone para wanita kembang rame iku paribasane kembang nangis luwih becik tak tinggake Ceko. Ya, jajal. Suaramu kaya apa? Aku njaluk kowe tresno sudra. Napa? Tresno sudra. Kula niki ora tau tresno blas kok kon tresno-tresnoan iki pripun to ya Cange? Ha iya. Endo ora mungkin Endo karo aku. Wah, ora iso to. Endro karo kowe ora iso. Iki sing loro numpuk dadak arep Endo. Wah. Aja gawe isu lek perkara bayaran. Ora bayaran maksudnya jope sing loro ki urung tak nyangi ngono lho kok Endo ya ora mungkin to ya. Yo Mas, tresno sudrane digarap monggo. Ya. Inilah penyanyi kita Bejo Bondan Nugroho. Tambahi jeneng neh. Ayo wit ngateko Dit. Ya dibaturi ya. Kunjuk kagem para sakadung pamarsa seteng lakon Tresno Sudra. Apote wong nandang tresno tak rewangi nganti tekan pati
sira kusuma ayu kang merati awan bengi ora bisa lali tansah eling esemu nganti kapan aku ra ngerti bisa nyanding sliramu apa dadi wong sutra tresno tulus ora dipercaya wong tua ngumbar sujana ansah ngira aku wong durjana pancen dalan sing tak liwati ngalor ngidul mung dengkul paripasan turu klesetan uripku tanpa cobaan cahayu tak enteni liwane wong tuamu marengke kowe sing sabar ya tresnaku bakal dadi tuwekmu Gusti sing tak puji paring ana balon kanggo sliramu yo kene anggonku nandhang tresna wong ayu mung tansah disya marang wong atuamu rasane dadi wong ora duwe wong bisa narima marang putusane wong tuamu wong ayu pote dadi wong sutra tresna tulus ora dipercaya wong tuwa ngumbar sujana tansah ngira aku wong durjana pancen dalan sing tak liwati ngalor ngidul mung dengkul paripasan turu klesetan uripku tansah kebak pacobaan cahayu tak enteni wong tuamu marengke kowe sing sabar ya tresnaku ing tembe muri bakal ati tuwekmu Gusti sing tak puji paring ana pripun ya cange kowe takon piye suaraku ngono ora nggih no jelas nek kene kok suaraku lho niku pripun ngoten lek kula niku ya Ramaido nggih nanti kowe iki elek raimu napa
Lah, Nggih. diarani opo? Konan wis jenenge Panggarai to. Sing keri Panggarape nek paling ora ya wajah utawa Faiz ngono kan ya pantes to. Mosok lek kaya ngene durene rai lho. Pancen yo lek kaya raiku iku ora padha karo raimu iki jane pancen ora padha. Ning Dadi suaramu tak akoni. Ah nggih. Kondang kaloko jarene suarane pripun? Lumayan lah. Heh. Wah, kene kadung marem-marem mung lumayan paling ora ya apik. Ya wis apik. Nggih, tambahi lho nggih. Opo? Ya, Tambahi opo? Aku arep muni ya ora penak engko dikira piye-piye tambahi culek ya kenek wis ngono. Ha nggih, monggo yo cange. Ya iki. Gleweh. Wih, duduk gleweh. Ya, putune ketang ya. Nggih sugeng dalu. Iki sing mirsani piyaine saka Wadado. Nggih. Sing saka Berang Wetan, Lingi, Binangun, Rawuh. Heeh. Nggih sugeng rawuh kagem sedaya. Pancen awane wayangan lek ora dicepaki sajen, nek sajen iki yo ngene iki. Napa mboten wonten? Niki tekethok gulune Mbah Bejo niki nggih sajen. Piye? Piturahne cangkeme tok to. Lek ngetok sik rungokno. Oke, lek ngetok guluku hati-hati. Lah kok hati-hati piye to, Mbah? Sirahku mlayu dhewe nyokot kono amu lho. Nyapa wong ora mlayu wis ketok lek nyokot tok dadak. Kene Lan tak mlayu. Kowe kira wedi ora tak cokot? Ora wedi. Ora wedi lek nyokot tatuku elek lho. Elek trek genah untune koyo ngono. Urung lek tetanus. Oh, modele. Ah bener omonge dalem. Urung tau cakot kirik. Sinten? Urung tau cakot kirik ta kowe? Kula. Heeh. Asa dereng. Ora. Cakoten jo. Ulane iki lho. Lah niki Wis to. leres sanjange jenengan lek iwak sepat kan cembung teremos. Wit. Dalem. Saya tak tutukne. Piye? Cangkeme cepat untune mrongo. Tuku tremos ki ora nggak ada iwak sepat sing bener. Enggak ada apa? Nggak ada banyu. Banyune kuwi dileboni iwak sepat ngono lho, Mbah. Lah ya ning tuku tremos nggak ada banyu ngono maksudnya. Lah iya, terus banyune disen iwak sepat aja malah Ngono. ngengkel. Wah ya raimu modele jepat. Raimu dhewe lho, nyaput dadak ngomongane raiku. Oh ket panggan jepat cokot Di- kene dadi gawe. Delok jatine diri awake dhewe aja nyalahne kancane ngono lho. Sange. Saman titeni saman sawang niku. Nyapa? Iku pemora gawe kemben pentile takutan kula niku. Ora apa-apa. Sing penting enek gredelane. Ayo ku. Pakai tangan titik. Dadine nggih kenang-kenangan. Kancane yo akeh rame aku dhewe. Nggih, pripun? Albume Ayu Ting Ting ya. Nggih. Alamat palsu. Alamat palsu. Bejo kon ngadeg cuma ndoprok tok. Rugi lek bayar njaluk imbah-imbah rumah samu. Neh. Klambi ra tau diumbah. Wes setruke kumat iki. Nuntun wonge ya ora ngono carane. Lah piye to, Mbah? Nuntun sing macekel driji sitok. Lah terus kon Ya piye? bukan ten kene aneh apa piye ngono ben anu ya. Kepeden. Raine ra pokro ya kon Raimu dhewe kuwi. Wah, ket mangek ya. Ya kene. Iki lagune apa? Alamat palsu. Ambune tang-tangi apa ya iki ning kene? Aku ngentut. Ketoke klambine rong dikom. Kere. Mbah, jarane Iya. bojomu loro. Dadi niki yo sing kono kon umbah-umbah kathok, sing kono kon umbah-umbah klambi. Yo jange Ambune malah cangceng. ndak penak iki. Mesakne kancane, Mbah. Sumpah ndak penak iki. Gawe parfume tuku sing 2.500. Wong genah sing loro sing 2.500 ora apa-apa timbangane nyopet kok. Anggur nyopet, oleh akeh. Tukokne barang sing larang. Ayo layak wong pancen turunane bajingan. Angge Mas, monggo alamat palsu. Yo, alamat palsu dadekke.
rimbanya lama tak datang ke rumah. Di mana, di mana, di mana tinggalnya sekarang, di mana? Aja mingkem malah elek. Sekarang di mana? Mereka bilang tidak tahu sayang, yang aku terima alamat palsu. Sukanya sama teman-teman semua, tetapi mereka bilang tidak tahu. Mungkin diriku sudah tertipu, membuat aku frustasi dibuatnya. Kemana, kemana, kemana ku harus mencari kemana? Kekasih tercinta tak tahu rimanya lama tak datang ke rumah. Di mana, di mana, di mana tinggalnya sekarang, di mana?
Nggih. Alamatnya palsu. Jalan apa to jane? Jalan Mas Trip Nomor piro? 47. Ah, wis. Jadi besok sing digolek widodo aja aku. Ngode neh, iki widodo ngode neh iki rasane. Wingi nene tas ngodo perkara ukuran kathok saking karo wawat 7. Oh, bocah ya. Sindane sapa Jo sing urung ngadeg Jo? Oh, kathah. Niki Mbak Seh dereng, terus Mbak Dwi dereng. Jo, Dalem. sinden go wedi ning atine cilik susah saiki. Pripun? Enek sindane go wedi ning atine cilik mergo Lah, susah. sik jenengan apa tali semrap atine? Ero. Pripun carane ndelok? Ayo ketok to wajahe kok kene wong susah bahagia, ora bahagia kan ketok. Oh, ngoten. Delok bukaan tak delok atimu. Yo Mbak Dwi, Anjani yo. Selamat malam Mbak Dwi. Nggih sugeng dalu. Anek sing nyuwun gending Banyuwangen. Nggih napa? Gerajakan Banyuwangi gelang alit saka Pak Dun. Oh, nggih. Ya iki wis lek awakmu ra mandi. Wah ngeten. Dum rokok ono disawatke sing mirsani ben rokokan. Wah ngeten nggih. Niki dijapani riyen apa mboten? Dungane piye? Nggih. Muga-muga sing nampa rokoke rezekine mu akeh. Nggih. Terus lek rezekine akeh. lek rezekine kathah niki mengke kudu syukuran nanggap wayang nggih. Dalange sembarang tapi sindene kudu kula. Potonganmu. Sing dalange cah kulon setopan lho. Waleh cah kulon bangjo wis panggah ngelolokne sinden ae. Lara atiku. Lara. Iki tak gawe lara neh atimu. Nyapa? Gendinge gelang lit sing endang enang. Yoyok ngalih. Yoyok ngalih. Gak penak iki. Wis, yoyok ngalih. Iku mesti jogete ya ora penak sing endang yoyok. Lah kenapa kok ngono wontre setelane kok yo? Wis ora, aku pengen sing endang enang. Kowe nyapa kok nyauri ra setel? Wis tak setel-setelne iki wisan. Dompak sikil loro. Riyen to dereng disawatke niki. Ayo, dungan ono sik. Nggih. Niki kagem ingkang nampa rokok niki mugi-mugi diparingi sehat, panjang umur, kathah rezeki. Terus mengke nanggap wayang tapi dalangnya pun niki lho nggih beh au jibek au janane. Nggih niki ya ora apa-apa tapi ya maksudnya anu sindene kudu kula pokoke. Ya wis. Pripun setuju, Pak? Iku mesti nek takon lek pas sobek ra duwe rezeki piye. Lho, sing nampa niki mesti rezekine akeh mengke. Nggih, bismillahirrahmanirrahim. Sing wadoh. Pripun? Sing adoh lek nyawatne. Oh nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Iya. Oh wedok sing nampa tibae. Tukang syuting wani-wanine njiko kuat nanggap piye? Hah? Bey, lah tukang syuting tibae sing mendet. Lah apa kuat lo nanggap anu dalang kulon stopan. Saman ngerti Mas pasarane piro? 750 anggitmu. Wah, mbekmu banter-banter lek omong 750. Nggih, monggo. Ngalih kurang. Yoyok. Yo. Monggo.
Hop. Lek joget kurang tenanan, ekspresimu kurang, mendekmu kurang kok. Rodok sigrak ngono lho. Kirang pripun? Padha karo ning Rolas Kalimantan kae lho. Ya ampun. Joget ki tenanan ngono. Nyapa tek palrolas sih. Lah kan ker tanggapan rono. Utuk palrolas oh. Kilo 10. Ah iya. Prapal aku piye? Rodok mendek titik, rodok sigrak. Mendek, Oh. mendak to. Mendak. Sing rodok apik. Tenanan pokoke iki. Nggih. Yo, rodok mendak. Ah, ngono. Dagangan kok. Wis kelakon semene lah wase isun ya riko ketyani semana senimbiangi mula riko ketyangane ati Sekaraya anak besi
angger lemu sobahe rapati apik. Klelar bae. Tapi kan yo lek dimatke sembarang yo ora kok peh pecicilan terus penak ora mesti. Akan kolesterol. Heh? Akan kolesterol. Alah aja menghina. Masih lemu ngene masih obahe mek ora alon-alon sing penting lak yo rasane sembarang ki. Wi Dewi. Kula nesu tenan iki. Akan kolesterol bene wong kono. Kupingmu Dewi sapa? Lho, lah kula ngomong napa? Kula ngomong Dewi. lah salah sing bener ki duwi ya ora mirengke. Wi. Nyapa? Kolesterol ora apa-apa lah wong kono arep kena kencing manis kok dadak. Nemen malah. Lek mau nesu mek ngono tok. Urung ah. Tak gawe nesu neh iki kok. Ngalih nang, ngalih sing ngendang ben yo. Bajing loncat Deni. Wes ta niku tinggal gilir sapa-sapa lah aku yo ora nesu nyapa. Ani ye. Cengker lek Terus. guyu. Terus wi. Wes arep digilir tuwek enom sembarang oleh aku. Tuwek yo ora nesu, enom yo ndak nesu. Rumah saku malah pada genggek to, iki digilir barang-barang gelem. Jek sembarang yo aja sing tuwek sing enom kaya aku tok ngono ae cukup. Men malan. Sing bawa winarse. Lek bawa ngadeg. Lho kancane ro ngadeg kok. Ya anteng kelet lho. Aku kan mbok-mbokane. Mbok-mbok anak turu. Ora nek turu, rong turu. Angger esuk ketepe. Ngadeg sik, yo. Kae sepot. Kok iri. Ambak bawa kudu disepoti. Ayo Ger, cengker. Mbok-mbokane kaya ngopo iki suarane kena iki contoh apa ora? Lah jalan. Awakmu ngambah pelok 6 pelok pengasih nu sik percaya. Nek ngambah pelok barang wis ndak percaya. Carane. Ya. Sekendali Pak Jaka. Pak Joko sapa? Galek lah jenengane apa ya pirsa ditunggoke ke sore kok ya. Wis lakonku sik digawa iki. Ndak keros. Disedot kok mburi. Wis genah iki. Ya. Iki nganti wing kleru wis tenan sesuk tak potong 20.000. Ora dipotong bayarane mangga sakmono adoh sakmono cedhek sakmono. Ora trimo neh. Derajate wis diundakne pangga ora trimo. Alah lek ngundak dhisik dhewe mbasan salib kancane. Ya, itu. Tapi nek iki. Tuwek-tuwekane sindan kaya apa iki? Angin penggali nebak guring nuker bimbang nahulang ngababrang minang aduh teteh dai kecicing dai kecicing ngacacang neang ngacacang
Sampun ta kula lungguh. Ya. Dititeni nyambut gawe mbuh kono mbuh kene ngriyaga niki rokoke Surya mesti ngene iki. Jelebut kat sonten ngoten niku. Gak enak. Enak. Iki kene pengen nutup-nutupi malah mbok buka. Ya. Bajing loncat ke astana. Aduh biung abdi lebat narasan teki anjalna. Bajing loncat ke astana. Aduh akang abdi lebat narasan teki anjalna. Naruta sangken salilaban lemes ikhlas. Arek kawatas kaya kesel atas ati kaematan hati pas ini bebayat hati aduh bebayat hati. Bajing loncat ke astana. Aduh abdi lebat narasan teki anjalna. Pancen yoyo lek pas sing nyanyi. Sing nyanyi Deni lek ngendang jan luar biasa. Ndak penak iki. Wis pun ngoten to becane lek blathok karo iki, Pak. Bar ora tenang, ora. Ora iki karo Ora mburi genggem. kan kancane mangan kancane kan umum. Saniki umum lek nggarap wong liya niku penak tapi lek nggarap bojone ra patiya ngono ki umum pisan saiki. Wis to, tak pancinge lek ngaku dhewe-dhewe engko. Pengakuan adalah pengakuan.
Pancen ini yoyok iki istimewane lek ngendang alus, iramane penak. Ya. Pancen bocah e garapane pancen penak. Ning iramane ya penak, alus. Lek garap Sundana mesti apik. Iya. Bengi iki pengendangnya wakeh. Jenengan urung anu dereng pirsa lek ngejesi Remong. Ya jan gathuk. Sing Remong Erni. Duh. Apa? Ayo iki pengendangnya ganti. Kakek ngendang. Si Banjaran pengendang pokoknya iki. Gentenan. Ayo kek. Wes to. Itu Banjaran pengendang. Iya, ngendang apik-apik kok. Ya. Sindene Dimas. Dimas cocok ora, Kak? Aku iso emang. Ora cocok dicocokne ya Yang ya. Iya. Ya sepatnya sih, cengker, ayo. Masuk emek ngono tok. Niki kula diutus napa Mbak Ayu? Tarinan sing ngendang. Napa Yang? Nah. Hah? Hah? Oh sambal kemaki. Ya, kayak yo. Barentuk AA barentuk kop 6 juta. Kancane mek tukokne rokok sak pak. Ya. Sambal kemangi.
kalih Suri ngendang. Ri. Ayo. Ngendang. Wis to. Kowe aja ngono lho pas gandeng kamu renek ora semangat ngendang. Ayo we, ngendang. Ora ngendang yo takon dosa kowe. Yo, serine. Ya, asmane sapa? Asmane Suri Margosuta. Suri ki jungkat. Margo dalan. Suta anak. Tukang jungkati. Jungkati. Ya, Kembang Kopi. Sopo Kembang Kopi? Aku ngongkon duwi sungkan. Itu. Kembang Kopi to. Ya. Cak spot sik, iri iki kok. Ya kan? Ini Pak Desuri kudu semangat walaupun ya, kakek semangat. Iki karep kuwi nuduhne piyai saka Galek Mas Joko lek bingung pengendang karek milih. Siji-sijine mek kacek 10.000-an. Ora larang mek kacek 10. Mengke bar iki sing ngendang Mbah Bejo nggih. Ora dikendang, dipangan kendang. Ndak enak. Ora ngono kuwi wis enak wae enak-enak meneng ya sing mau jarai. Lah kabeh wis padha iso ngendang sampean nurung kok. Lah wingi nek kowe murup tak kendangi ngono ya, Cak. Yo urung jainal lek ngendang. Yo, ayo apa? Rentan turut ngepang selaka godhonge ijo ngawe-hawe marati katon ayam tentrem nyawang kopi atine ayam tapi kembang gede-gede jempolane sing sing undang kopi biasane wae ana retek gede-gede jempolane sing ceplok ning lemah sisa lumah iku arane ma bapak ingsun arep mlaku angon pepe turut pinggire banyu lakune doh orang karapan angon pepe sawah
Sampun. Rumangsaku. Wah, iya. Nggih. Kabeh kok kon ngendangi piye? Harta kira ora kon ngendang. Wes jiro lupatmu 6 bejo ngadeg kabeh sindene. Sepote entek apa ora sepotmu? Bambang Wasrahino, Bambang Wasrahino, sengegere muncul, muncul, muncul sunar sumambulan. Bambang Wasrahino, Bambang Wasrahino, sengegere muncul, muncul, muncul sunar sumambulan. Titik duit duit, titik duit duit, duit duit, sarana ketetehan. Yo, medley Semarangan. Duit saka ngundo layangan. Iya, sing lawas ya ditokne. Nek ditokne sing nyanyi sitok ra marem, lek sindene ngadeg kabeh ketok marem. Inilah Ludruk Putra Budaya. Tanda-tanda mbiyen sadurung nyanyi ya disiarne sitok-sitok ngono. Sing asli tandak sing tengah dhewe mergokno wedok enek brengose. Ya ngundo layangan dadi. Dua langkah ben ketok. Kaya